A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kanat lan ono sapa hadhi ta'ifah ikilah pandan minas sufiyati saking ahli tasawuf iku la yastahibuna ora padha kekancan kabeh illa alastiwa'i arba'ati ma'anin kejaba ing atase padhane papat piro-piro makna. Mereka ahli-ahli tasawuf tidak saling bersahabatan kecuali ada persamaan 4 makna. La yatarajjahu kang ora dadi unju sapa ba'dua setengah ta'ifah ala ba'din ing atase setengah kang meneh. Jadi tidak ada saling merasa lebih unju, lebih unggul di mata masing-masing, sama, tidak ada yang lebih hebat, baru bersahabat. Kalau merasa dirinya lebih sregep ngibadah, yang satunya lumuh, maka tidak bersahabat. Rasa itu tidak ada. Wala yakunulan ora ono iku fiha ing dalam arba'atu ma'anin apa iktiratun perlawanan min ba'din ala ba'din saking setengah ala ba'din ing atase setengah kang weneh. Tidak ada pertentangan di antara mereka-mereka. In akala lamun mangan sapa sahibu wong kang ngancani ing wong ad-dahra kullahu ing sekabeh mangsa lam yakul moko ora ngucap lahu maring sahib sapa sahibu wong kang ngancani ing sahib lam yakul moko ora ngucap lahu maring sahib sapa sahibu wong kang ngancani ing sahib ngucap sum poso. Kalau di antara mereka ada yang sregep poso, yang satunya enggak, maka tidak ada kata-kata mbok poso. Kaya aku kilo sregep poso, tidak ada. Aku sregep poso urusanku dhewe. Kowe ndak tahu poso ya urusanmu, yang penting bersahabat. Kowe sregep sholat malam, aku ndak. Kowe ya ora maido aku ya ora gumun karo sregepmu. Karena di mata masing-masing ndak ada yang hebat-hebatnya. Apa dikira sing sregep di matane sing lumuh orang hebat? Ndak. Sama, kowe sregep di mataku yo enggak hebat, aku ndak sregep sholat malam, di matamu yo enggak rendah. Baru bersahabat. Wa in soma lanamun poso sapa wong ad-dahra kullah ing sak mangsa sekabehane lam yakul moko ora ngucap lahu maring wong sapa sahibu wong kang ngancani ing wong aktir buka sira
sing sitoke sregep poso tapi ra sregep salat bengi apa ra sregep zikiran. Sing sregep salat bengi lan sregep zikiran ya ora maido. Mbok aja poso tok ndak. Sing poso ya ora maido nyanggone sing sregep salat bengi, mbok jojo salat bengi tok ya poso ya ndak. Karena sregepe poso, sregepe salat bengi tidak menambah lebih hebat di mata-mata mereka. Wa inna malamun turu sapa wong al-laila kullah ing sekabehane bengi. Lam yakul maka ora ngucap lahu maring wong sapa sahibu wong kang ngancani ing wong kum tangiyo pasoli mongko salat boyo aja turu wae lek bengi boyo tangi salat ndak. Memang salat lebih hebat. Kalau menurut kamu salat lebih hebat, mending gak usah kekancan. Terus turu menurutmu lebih rendah daripada sregepmu salat, mending gak usah bersahabat. Jadi sing sregep turu ya tetap tidak rendah, tidak hina di mata sing sregep salat. Sing sregep salat malam juga ora lebih mulya, ora lebih hebat di mata sing penggaweane turu. Wa in shalla al-laila kullah lan lamun salat sapa al-laila kullah ing sekabening bengi lam yakul maka ora ngucap lau maring wong sapa sahibu wong kang ngancani ing wong nam ba'dahu nam turu sira ba'dahu ing sekabeh ing setengah wengi salat aja sampai pagi-pagi terus yo sebagian bengi turulah ndak dijarno ae sing sregep salat sampai isuk ya wis. Sing penggaweane turu tiap malam yo ora itu. Sing penggaweane salat bengi tiap malam sampai pagi yo ora dilem. Karena di mata masing-masing itu bukan sregepe ibadah yang membuat hebat dan bukan sregepe turu yang membuat rendah. Kalau sudah punya pandangan seperti itu baru kekancan. Wa tastawilan podo opo akhwalu tingkah-tingkai wong indahu mungguwe sohib fala mazida moko ora ono lebih-lebih iku maujud di ajli siami krono arai posone wong wa qiyami lan salat bengine wong. Dadi sregepe poso ndak ada lebih-lebih iku maujud. Tidak ada kelebihan mergo sregepe poso lan ora ono kelebihan mergo sregepe salat bengi. Sregep gak sregep padha ae. Wala nuksona lan ora ono cacat lan sudo iku maujud li ajli iftarihi wa naumi krono arai ndak tau posone wong wa naumihi lan sregepe turune wong. Tiap bengi turu ndak tahu salat bengi, tiap awan apa kuwi mangan ndak tahu poso, ndak ada cacat-cacatnya. Ora tahu poso, ora sregep salat bengi, tetep padha ae karo sing sregep salat bengi, sregep poso awan. Jadi masing-masing sing sregep ibadah di mata sing sregep yo ora merasa lebih hebat. Di mata yang enggak sregep yura merasa lebih hebat. Sing enggak sregep di mata dirinya ya tidak lebih rendah, di mata sing sregep yura lebih rendah. Podo kalu ngucap sopo ahli sufiyah, kalu ngucap sopo ta'ifah minas sufiyah, wa idza kana lan tatkalane ono sopo wong iku yajidu tambah sapa wong indahu mungguhe sohib
tambah bil amali sebab sregep ngamal, wayang kusulan sudo sapa wong bitarkil amal sebab ninggal ngamal, fal furqatu aslamu, mongko utawi pegatan iku aslamu luwih nyelametke lidini maring agama. Kalau menurut temannya sebab ngamal merupakan tambahan dan sebab ora gelem ngamal penggawane turu lek bengi lek awan mangan terus ndak tahu poso, sebab itu kok menjadi cacat. Lek sregep ngamal berarti tambah apa ki mulya, maka pegatan lebih menyelamatkan agama, lebih baik pegatan, ndak usah kekancan. Wa abadulan luweh ngedohke minal muraati saking riak-riaan, min kibali annan nafsa saking arah teman satune nafsu iku majbulatun den takdirake, den apa kuwi den watekake ala hubbil madhi ing atase demen dielem, wa karahati zamilan sengit den wodo, wa mubtalatun lan den coba bi ayuro kelawan yen to den tingali apa halwa tingkae nafsu alladzi kang uripat kang den kenal, uripat kang den kenal apa nafsu bi kelawan hal. Kalau memang sregep ibadah itu sebuah kelebihan dan tidak sregep ibadah itu sebuah kekurangan, lebih baik tidak usah bersahabat kita berdua kawan. Kenapa? Karena nafsu ini seneng dilem. Tentu jor-joran sregep, berarti sregepe mergo golek elem. Terus bodoh ndak sengit, bodoh ndak seneng lek dipaidu, akibatnya menjauhi perkara-perkara yang menimbulkan paidu. Jadi sholat begini disregep-sregep nih khawatir lek dipaidu karo kancane yang ngono melok sregep pisan, dadi jor-joran sregep. Akibatnya sregep iki mergo saling kepingin dielem, ndak seneng dipaidu. Kalau memang sregep ibadah itu sebuah kelebihan dan ora sregep ibadah sebuah kekurangan, akibatnya jor-joran sregep, lebih baik ndak usah kekancan lek kaya ngono. Mergo apa? Akan terjadi riak-riaan. Wa antul hirolan yento mertelake apa nafsu aksanama ing luweh bagus-baguse barang, yaksunu kang bagus apa ma indan nas ing dalem sandinge menungso, minha saking nafsu, yang akibatnya nafsu saling menunjukkan kebaikan-kebaikan menurut menungso. Podo-podo sregepe Kang Bulan kok ya sregep, aku ya moh ketinggalan, aku ya sregep. Lek kok ngene podo aku kudu sing luwih khusyuk. Wuh kono ya nututi khusyuk, lek ngono aku sing luwih tawadu. Akibatnya kan jor-joran, saling menunjukkan kebaikan-kebaikan, mergo saling pengen dilem karo masyarakat. Wong loro iki subhanallah, Kiai Bulan karo Kiai Bulan top-top. Nah, kenapa? Karena Kiai loro itu menganggap bahwa sregep ibadah sebuah kelebihan, lumuh ibadah sebuah kekurangan. Nggak usah bersahabat wae, akibatnya kok terjadi riak-riaan. Wa anta jetali balan yento nari opo nafsu ma ing perkara yujibu kang majibi opo ma almadha ing pengalem minhum saking menungso. Akibate nafsu itu narik perkara agar melahirkan pujian dari masyarakat. Akibatnya nafsu itu narik perkara agar mewajibkan melahirkan pujian dari masyarakat. Yo kuwi
malih dijor-joran sregepe salat bengi, lek podo ditambahinnya khusuk-khusukan, lek podo tawadu-tawaduan, riak-riakan ini. Fatajtani bu mongko ngedoyi apa nafsu ma ing barang, yuki ukang nibake apa ma azamma ing winodo, indahum ing dalem saninge menungso. Akibatnya hal-hal yang melahirkan paidu itu dijauhi supaya masyarakat gak maidu. Berarti dari kaumulane masyarakat toh menjauhi perkara-perkara supaya tidak terjadinya paidu atau celah dari masyarakat. Faida sohiba mongko tatkala ngancani sapa wong man ing wong, ya malu kang nglakoni sapa man mau sertane wong ada ing ikilah madkur, balaisa mongko ora ana apa zalika mungkon persahabatan iku tori kosodikin dalane wong-wong kang padha ngestoki wala buwiyatal mukhlisin lan duduk pepuriye wong-wong kang ikhlas. Ngancani orang yang melakukan hal ini, maka kekancan itu bukanlah perjalanannya orang-orang yang ngestok ke Allah, dan bukanlah pemuri orang-orang yang ikhlas. Famujanabatuha ula innas moko utawi ngedoi ikilah menungso-menungso iku aslahu luwih bagus kelil kulub maring ati. Jauhi temanmu yang mendorong dirimu saling jor-joran karena sregep ibadah menurut dirimu sebuah kelebihan, menurut temanmu juga sebuah kelebihan, dan ora sregep ibadah sebuah kekurangan. Mendingan kau tidak usah kekancan terhadap orang yang mendorong hatimu jor-joran. Jadi dia sregep ibadah, kamu tidak tertarik dengan sregepmu. Terus kuwi lumuh ibadah, koncomu yo gak tertarik pengen maidu. Karena urusannya hati terhadap Allah. Penggaweane turu gak tau ibadah, gak dipaidu. Kenapa gak dipaidu? Mergo atine dia terhadap Allah aku ndak tahu. Nah sing sregep ngibadah yura digumuni apa ibadah hebat. Sing hebat itu sejauh mana dekatnya hatinya dia kepada Allah. Jadi masing-masing tidak menyalahkan yang lain, merendahkan yang lain, juga tidak mengagumi yang lain. Wa aslamu lan luwe nyelametke lidini maring agama. Wa fi mu'asarati amsalim lan iku ing dalam ngancani sepadane mengkono-mengkono menungso iku fasadul qulub rusake ati, ngrusak ati, ngancani wong sing kaya ngono kuwi ngrusak ati. Kamu nemani ngancani seseorang yang membuat kamu sungkan lek gak sregep ngibadah. Sing mbok kancani sregep terus kue sungkan melok sregep, berarti di hatimu sregep adalah sebuah kelebihan, sing ora sregep sebuah kekurangan. Yang dulu-dulu hatimu tidak punya penyakit seperti itu, begitu ada teman kok berpenyakit seperti itu, maka lebih baik nggak usah kekancan, ngibadahmu kuwi ra krono Allah, krono mengakui bahwa sregep ngibadah sebuah kelebihan, akibatnya ngibadahmu krono mencari kelebihan. Wa nuksonul imani lan nyacat ke iman, wa du'ful yakin lan apese keyakinan. Li anna hadhihi krono tamasatune ikilah mu'asyarah iku asbabur riya, sebab-sebab riya. Kalau sudah punya penyakit bahwa sregep ibadah sebuah kelebihan, maka ini
setengah dari sebab-sebabnya ria. Nanti akan riak-riaan. Wa firriya ilan iku ing dalem riya habdul amal utawi kaleburing amal, wa khusranu ra'sil mal lan rugine pokoke bondo, wa sukutu lan gugur min aini dzil jalal saking pandangane Allah kang bersifatan dzil jalal. Jadi goro-goro riya ndak diperhatekne Allah dengan pandangan rahmat. Kalaupun toh Allah ngelihat itu dengan pandangan bendulan murko. Mergo ngibadahi riya. Apa yang membuat kamu sregep ibadah? Yang membuat saya memandang ibadah itu sebuah kelebihan. Sedangkan tidak sregep sebuah kekurangan. Mulo aku sregep ibadah bendak kalah karo koncoku. Nah, koncone yo melok ngono. Wah, lah Kang Fulan kok malih sregep. Aku yo kudu luwih sregep nek. Sama-sama mengakui bahwa sregep ibadah itu sebuah kelebihan. Tidak ada lebih-lebihnya. Yang paling lebih itu siapa yang lebih dekat hatinya kepada Allah, itulah sebuah kelebihan. Dan itu hanya Allah yang tahu. Tidak sregep ibadah. Kalau hatinya jauh lebih dekat kepada Allah, malah itu yang lebih. Tapi kan yang tahu hanya Allah. Jadi jangan mempunyai perasaan bahwa sregep itu sebuah kelebihan. Wa kana Sauri lan ono sapa Sauri Imam Sauri radhiyallahu taala anhu iku yakul dawuh man asaron nasa utawi sapa wonge iku asaro gauli sapa man annasa ing menungso darahu mongko ngalusi sapa man ing menungso. Barang siapa yang gauli masyarakat maka ia akan ngalusi mereka ki gunumane alus, tindak tanduke alus. Barang siapa yang gaulin masyarakat maka ia akan ngalusi mereka gunumane alus. Lagi nandangi opo bulan niki lembayai lagi besik-besik. Nah, kok santun membayai ya? Itu goro-goro muasyarah terhadap orang-orang. Waman darohum lan utawi sapane wong iku darohum lamun ngalusi sapa man ing nas ra'ahum mongko riya sapa man ing menungso. Dadi riya lagi nandangi nandur lombok ya bulan inggih bayai sampean riya ya bayai. Loh, tahu dari mana? Ngalusi iku berarti riya. Waman lan utawi sapane wong iku ra'ahum lamun riya sapa man ing nas wa qa amaka tumibo sapa man fima ing dalem perkara wa qa kang tumibo sapa nas wa qa kang padha tumibo sapa nas pahalaka maka rusak sapa man kama halaku kaya oleh rusake menungso-menungso. Wa kana lan ana sapa batul hukama iku yakulu dawe la tuakhi ojo nyeduluri sira minan nasi, ojo ndadekke sedulur sira minan nasi saking menungso man ing wong ya taghayyaru kang dadi owah sapa man alaika ing atase sira fi arba'in ing dalem perkara papat. Indah godobi rupane naliko bendune warido hulan lalik naliko legone wa indah tomai lan ing dalem naliko tamae wa hawa hulan naliko demene. Janganlah menjadikan saudara orang-orang yang dalam 4 perkara berubah.
bendu lan ridho berubah. Lah kudune piye antarane bendu karo ridho iki padha ae. Bendu karo ridho padha ae. Baru jadikanlah dia saudara. Dadekno sedulurmu orang yang antarane bendu karo ridho padha. Bendune ketok, ridhone ketok, berarti berubah. Kudune sing padha. Dadi mbah yai iki bendu karo gak bendu kok wis ora ning bedane. Panggah dihormati, lagi nandangi apa bulan. Iki lho kopine diombe. Padahal posisi bendu ya ngono. Posisi ndak bendu ya ngono. Baru jadikanlah orang seperti itu sedulur. Lianna hadhil ma'ani yakrono, teman setune ikilah makno iku tataghayyaru dadi owah-owah lah krono are hadhi apa atiba upiro-piro watek liduhulid doror krono mlebuning doror minha saking hadhi alan nafsi ing atase nafsu wa faktil intifa lan kasepene ngalap manfaat. Wa qala lan dawu sapa batum fi mautiin akhara ing dalam tempat liya dawe man kana nadhiron man utawi sapane wong iku kana lamun ana sapa man iku nadhiron wong kang merhatekke di ukhuwati akhi ing dalam oleh dadi dulure kancane man fi ukhuwati akhi ing dalam nyedulure kancane man au fi suhbati utang dalam oleh ngancani akhi dikasrati amali krono akeh ngamali akhi awafikon utawa nyocoki ma'a akmali akwali serta sempurnane tingkah-tingkahe akhi dalam mongkon nuduhke apa nadhar ala jahli ngatasi bodhone man bodho bihadhi thoriq lawan ikilah perjalanan allati kang tangkudu kang nerus apa hadhi ila tahqiqi maring nyatake li annaha krono satune akhwal iku tahulu bakal ngalih apa akhwal wa innamal amalu lan angin pestine utawi ngamal iku ala haqaiqil qulub ing atase hakikating ati li annaha krono satune haqaiq iku sabitatun perkara kang tetep fil wusuli ing dalem wusul. Barang siapa yang memperhatikan olehnya dulure koncone, jadi ada sahabat yang menjadi sedulur, ada teman yang kepingin menjadi sedulur, nah kemudian diperhatikan, dia itu diperhatikan, Kang Bulan onopo aku pengen jadi sedulurmu, boleh. Nah, tak perhatekno kok sregep men salat, sregep apa kuwi salat bengi lan liyane. Nah, memperhatikan berarti ada sebuah ketertarikan. Kalau ketertarikan nanti akan jor-joran maneh kaya dhuwur mekahe. Jadi cukup buatlah hatimu itu cumantol marang Allah toktil. Ini kalau sama-sama kepingin berjalan menuju Allah. Si Fulan dengan orang yang kepingin jadi sedulur, podo-podo jalan menuju Allah. Jadi aku orang yang berjalan menuju Allah, datanglah tamu Kang Fulan onopo, aku pengen jadi sedulurmu, boleh. Nggak usah berperhatian nih. Tamu yang menjadi sedulur ini nggak usah berperhatian nih, dia sregep apa nggak sregep. Nggak usah, dia juga berjalan menuju Allah dengan cara dia. Caranya sregep sholat bengi, sregep poso awan. Ujarno wae. Dan kue juga berjalan menuju Allah toh dengan caramu sendiri. Nggak usah saling memperhatikan. Nanti kamu akan berubah, kepingin nyuntuh dia. Nah, berarti kamu
mengakui bahwa sregep ibadah sebuah kelebihan, lumung ibadah sebuah kekurangan, lek kaya ngono kowe engko jor-joran sregep, padahal intine kepengin nyedek marang Allah. Lah sing cedhek kuwi ati. Fa inik tarona mengko lamun bebarengan ila jali maring bodhone man apa naksu ma'rifatil ukhuwah, cacate oleh ngawuri perseduluran, dakala mengko manjing aling ngatesi man apa atazayunu paes-paesan watasonu lan gawe-gawe, akibate saling maes-maesi menghias-hiasi, ngomongnya disantun-santun ke asline jenengan pundi lho Kang Bulan, kula saking dusun mriko lho Pak. Oh iya padha ya kita ya ahli thariqah ya. Nah di bahasa bajine di tazayune di tasonuk-tasonune, jadi malih gawe-gawe, jenenge malih krono-krono, ora murni krono Allah. Indahu li ta'luwa supaya luhur apa mangzilatu kedudukan iman, waya sunalan supaya bagus indahu mungguwe apa kuwi akhun, indahu mungguwe akhi apa asaruhu kelakuan iman, sehingga ditazayun dihiasi-hiasi, carane ngomong dihiasi-hiasi, carane gerak-gerik digawe-gawe, agar posisinya agar posisinya luhur dhuwur, agar posisinya di mata tamu itu wah ternyata iki jan ya wong akhirat tenanan. Kepinginannya seperti itu. Kalau sudah begitu, fa yudkhiluhu mongko nglebokne ing man apa zalika mengkono-mengkono tasanno mlebu fisriki ing dalam musyrik. Dadi lekmu napa kuwi lekmu ngomong mbok gawe-gawe, tindak tandukmu mbok gawe-gawe mergo pengen jor-joran derajat tinggi, akibatnya kamu malah mlebu nyang jurang musyrik. Wayuh rijulan ngetokke ing wong apa asriku musyrik an hakikati tauhid, saking hakikati tauhid. Kan tujuannya kepingin mendekatkan diri kepada Allah, kepingin mengesahkan Allah, tidak ada siapa-siapa di hati ini kecuali Allah. Sregep ibadah itu adalah kahanan. Kenapa masih dilirik? Berarti neng hatimu masih kelebonan kahanan. Sregep ibadah itu mazidah ya, lumo ibadah itu nukson. Kalau begitu hatimu tentu kepingin sregep. Nggak usah. Lek panjen kowe pengen sregep, kepingin mergo Allah, ojo mergo kancamu kuwi. Ndengi biasa-biasa wae ndak tahu salat bengi. Begitu anak konco pengen dadi dulur, sregep salat bengi, memeti melok salat bengi. Nah itu berarti hatimu kelebonan apa kuwi sregep, kelebonan tertarik dengan sregep. Yang apa tertarik? Tertariklah hanya kepada Allah. Jadi terus jalanlah kepada Allah. Hatimu terus jangan melakukan marang Allah. Kowe hobimu zikir ya zikir wae lah. Ndak tahu poso, ndak tahu salat bengi, sregep zikir. Tujuane lambene ben gak maksiat, atine ben eling Allah. Inilah jalan yang aku tempuh untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kalau sudah begitu, pusatkan hanya Allah lah di dalam hatiku. Sregep ibadah bukan siapa-siapa, lumuh ibadah juga bukan siapa-siapa, karena di hatiku penuh Allah. Harusnya begitu. Itulah torekoh suluk menuju ridho Allah. Lek kepingin sregep ibadah, ya kepingin ning krono Allah, dak krono akibat tamumu kuwi.
Fatazillu mongko kepleset apa kodamun delamaan ba'da subuti yang dalam sause tetepe delamaan. Tadi delamaanmu wis tegak-tegak dadi kepleset. Hatimu wis tegak-tegak berjuang agar hanya Allah lah di dalam hatiku, sehingga aku berjalan labbaika ya Allah, labbaika ya Allah, halumu ibadi, inggih Gusti, saya siap hadir datang panjenengan, berjalan untuk lambene senengane setiap saat kemanapun dimanapun zikir wae, tujuane atine ben gak kerentak-kerentek ngalor ngidul, ben tetap eling Allah, hati Allah, ingatlah Allah, ingatlah Allah, Allah itu segala-galanya. Enek tamu sing sregep salat bengi, isin aku kok lumuh. Kenapa kok isin? Lumuh kuwi cacat. Lah terus lek sregep itu sebuah kelebihan. Waduh. Iki berarti kowe malah pamer-pameran ki. Gak sido nyedek marang Allah. Lek pancen kowe pengen sregep-sregeplah mergo Allah. Ora usah mergo-mergo liyan. Wayas kutulan gugur sapa man min aini maula saking pandangane Allah. Jadi malah tidak diperhatikan oleh Allah. Kalaupun toh diperhatikan dengan merengut, dengan bendu. Yang tadinya hatinya hanya ada aku. Sekarang kok ada sesuatu rupane sregep salat bengi ternyata sebuah kelebihan. Memang Allah bukan kelebihan. Sehingga sholat bengi melebihi Allah. Kisenan perkara liya Gusti Allah malih ndak delem nggak ngesne kanthi pandangan rahmat. Fala yatawallahu mongko ora nguasai sapa Allah ing man. Li anna nafsa krana temasatune nafsu iku mubtalatun. Den coba bi hubbis sana'i wal madhi kelawan demen dielem. Nafsu kuwi patra wis dicoba demen dielem. Demen dielem kowe kok malah sregep salat bengi tukang bulan. Isin ya aku sampean sregep. Oh. Jadi menghindar dari isin ya. Itu ndak ikhlas. Menghindar dari isin ndak ikhlas. Kowe enggak sregep itu. Di mataku tidak hina dan tidak rendah dan tidak cacat. Mergo urusaning ati. Jadi suluk ngambah menuju Allah itu urusaning ati. Dudu urusane zahir. Kalaupun zahir kuwi sregep, ya memang semata-mata suluknya dia seperti itu. Aku mendekatkan diri kepada Allah dengan jalan sregep sholat malam. Sholatku malam itu jangan sampai karena kecuali ridho Allah. Nah itu memang begitu. Jur kamu ndak tahu ngono. Tapi kan hatimu cumantil terus marang Allah. Allah, hati ingat Allah. Ojo kerentek ngalor ngidul. Itu thariqahmu. Kalau sampai hatimu kisenan liyo, Gusti Allah merengut, tidak melihatmu dengan pandangan rahmat. Sadarlah. Wa isbatil mangzilati lan netepke pangkat. Sudah karakterin nafsu iku demen dielem, terus mempertahankan pangkat. Pangkatku kiai dipertahankan, jangan sampai itu hilang. Nah, biidharil wasfi kelawan mertelake sifat, bayakunu moko ono sapa hadza sahibu ikilah wong kang ngancani khina idzin ing dalem nalikane mengkono-mengkono mazkur iku min as'amin nas, setengah saking elek-eleke menungso alai ngatesi wong. Kalau begitu Kang Bulan, kamu itu di hatiku adalah manusia terburuk. Kenapa ya? Karena membuat aku izin gak sregep ibadah, membuat aku sregep ibadah mergo izin sampeyan. Nah dengan begitu ibadahku gak krono Allah tapi krono izin.
Dengan begitu kamu manusia yang terjelek dan aku di matamu juga manusia terjelek. Kesimpulannya, ndak usah teman-temanan, ndak usah kekancan jongkang bulan. Mergo aku lek gak sregep yo isin sampean. Lek sampean ngesni aku kok yo wong kok lumuh men. Akibate lebih baik ndak usah kekancan. Wa adarruhum lan luweh melaratine menungso lahu kedhi wong. Wa yasiru lan dadi sapa hadu masalah sijine wong loro iku balaan dadi bala ala sahibi ing atase wong kang ngancani akad. Dadi masing-masing itu merupakan bala. Kowe iki bala kanggoku dan aku juga bala kanggomu. Wal yang farid lan becik mencilo dewe sapa wong binafsi kelawan awake wong wa yusaddiq lan becik ngestokno sapa wong fi haling dalam tingkai wong aliatan kanat iku luhur kanat ono apa hal audani atan uto asor wadiatan iku asor kanat ono apa hal aurafi atan uto luhur min ghairi muqarabati akatin saking tanpa nyedek wong wala mubayanati lan tanpa misai wong. Dadi wis ndak usah cedek-cedek wong liya, yo ora usah misai. Biasa wae. Ndak usah nyedek, yo ora usah misai. Biasa wae. Butuh pengen ngopi yo ngopi, ketemu kanca-kanca yo wis ketemu. Jenenge gak misai to. Ning ora berarti kekancan. Mergo kumang sitoke sregep membuat aku isin lek gak sregep. Akibatnya persahabatan seperti itu tidak baik, membuat ibadahnya masing-masing krono-krono ndak golek ridhone Allah. Lebih baik ndak usah kekancan. Wa ahmadulan luweh den puji apane akibatan akibatih wa yadullulan nuduhki ala iradati sahibil kitab ing atase kekarepane sahibul kitab ya hadzal makna maring ikilah makna alladzi kang zakarna kang nutur sapa ingsun ing alladzi fitambi ing dalem tambi ala qauli ing atase dawuh muallif rupane dawuh la tashab ojo ngancani sira man layan aduka ing wong kang ora ngumbregahke ing sira apa halu tingkai man. Ndak usahlah ngancani orang yang khaliyahnya tidak bisa menggugah hatimu, tambah demen Allah, tambah demen akhirat, tambah memperhatikan bagaimana nasibnya nanti di kuburan. Ndak usah ngancani orang yang khaliyah tidak bisa membuat hatimu seperti itu, walaupun toh dia kiai ataupun habib sama saja. Kalau tidak membuat hatimu tambah demen Allah, tambah demen akhirat, tambah demen nglumpukke sangu kanggo kuburan lan mongso-mongso sakbuse, kanggo apa ngancani mengidolakan, mengagumi, ndane manfaat-manfaate. Ya dulu nuduki apa ma barang aqabahu kang ngiring-ngiringke sapa mu'alif ing qauluhu bi kelawan ma min qaulihi nyatane dawe mu'alif wala yadulluka 'ala Allah maqaluh lan ora nuduhke ing sira 'ala Allah ing atase Allah apa maqalu ucapan-ucapane man guneman-gunemane apa bisa menuntun hatimu menuju ridho Allah. Kalau tidak bisa, buat apa kamu kagumi, buat apa kamu jadikan teman, buat apa kamu jadikan teladan. Gunemane tidak membuat hatimu itu ketuntun nuju marang ridhone Allah. Pulang-pulang paling-paling guru ngagumi, wah Ustadz Fulan, Kiai Fulan pidatone lucu banget, enak pol. Kanggo apa? Ujung-ujunge gur ngagumi sing pidato sing ceramah dudu Allah sing mbok kagumi. Coba le Allah sing mbok kagumi. Mulih-mulih sedih
Nyapa mboke kok sedih? Anu Pak Kiai Fulan berceramah ngawene mau izo. Lah terus apa hubungannya karo sedihmu? Ternyata Pak menyelamatkan diri dari murka Allah, dari neraka Allah itu berat pol. Apa maneh mlebu swarga, menyelamatkan saka neraka kuwi kangelan Pak Jadi aku tambah wedi marang Allah, aku tambah ngati-ngati njogo lambe mripat kuping lan ati. Kalau begitu, jadikanlah Kiai Fulan idolamu, panutanmu, sahabatmu. Mergo bisa membuat hatimu tertuntun mencari ridho Allah. La tashab fayakunul hal wal maqal. Mongko ono apa halan maqal iku mutanasibain. Padha karone, sebangsa karone. Fi kauni kullin ing dalem anane saben-saben suci min huma saking halan maqal iku muta'alliqon billah, cumantil kelawan Allah, khaliyae cumantil kelawan Allah, maqaliyae cumantil kelawan Allah. Dadi khaliyae orang golek elem, orang golek pujian, sanjungan dia mergo Allah. Ucapane yo ngono, ucapane yo mergo Allah. Jadi menyampaikan perkara yang benar semata-mata karena Allah. Kalau orang seperti itu, jadikanlah idola, jadikanlah sahabat, jadikanlah panutan. Ojo membuat kamu tambah kagum. Allah kamu kemanakan? Kok kagum karo menungso? Kiai Fulan jan ngalim banget kok Mas. Sok nek aku ndelok maneh kok Mas. Subhanallah, memang Allah tidak lebih mengagumkan. Kok sampai kamu tergila-gila karo Kiai Fulan? Itu gara-gara Kiai Fulannya yang memang kepengen dikagumi. Tidak pantas itu dijadikan teladan dan contoh. Muta'alliqan billah ta'ala ubudiyatan, saking arah oleh ngabdi wa dilalatan lan saking Allah ore nuduhke. Dadi khaliyai cumantil kelawan Allah dari sudut pengabdiannya kepada Allah dan dari sudut oleh nuduhke marang Allah. Jadi masyarakat fafirru ilallah, jalanlah menuju Allah. Itu cara menyampaikan itu kerasa banget. Kalau betul-betul hatinya Mbah Kiai Fulan itu nyambung pada Allah, nggak pengen dilem, nggak pengen dibayar. Kalau begitu, jadikanlah dia idola dan sahabatmu serta panutanmu. Qala Sahlun, wallahu a'lam bishawab.